Jumpa lagi bersama Kiai niki. Turno L. Turno L. Iki lho. Niki sapa sing tekok wingane Maji Srono iki lho, sang iki lho wonge. Ini bola iki jamane jam apa iki, Jenenge Parem. Parem Mak, Parem. Parem. Ya lho. Ngono nekokne wong Maji iki lho, Maji wis teko, sudah datang tamu iki. Jamu Parem seger iki. Tak jamune Parem karo mbene banyu putih iki. Solar. Karo solar iki. Ngopas iki Karo ngopas iki. Komplit iki. Gorengan yo ready. Ready. Ya, gorengan lagi sang iki. Ready terus gorengan. Jeruk ya ready. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa di-subscribe loh, subscribe jelali. Di-subscribe YouTube Truno L utawa Truno Lele. Bilang, ayo kuwi pokoke. Di like dan komen. Like, komen, Like, komen. Dan treat. dan tweet. Iya tak nah. Dek nah. Pirang puluh kok yang. Dari pirang puluh. Apa nih? Wih. Mbok sor apa anu? Tak anu iki, YouTube ora nek. Sor. Iki sor. Sor YouTube. Sor YouTube. Mbok sor apa anu? Sor. Sor. Kok iki sor? Sor apa nge video? Sor Video. Nek sor kata sor video sor kayaknya toh. Sor. Video sor. Sor kambil. Sor kambil. Itu sor Kayak kambil. kambile. Ele sor kambil lho. Jan. Ning kene suasanane sahdu nek suara mobil Damai. blas. Damai gini dan damai. Damai ini. Damai nemen pokoknya dan ini. Desa tercinta. Jan. Jadwalnya terus nyanti pagi ini, Pak. Terus? Jadwalnya terus nyanti bareng ini. Aku tanggal 10 kan mau Jakarta kan. Itulah Lampung. Ke Lampung barang. Wis teko kene ranggone Budi Budi San. Dibi sebelah balik rono kan iki. Entar wis bolak balik nang Budi. Bengi kae malah. Bengi kan marah-marah. Balik ae. Dalane aduh. Cek penak rene ta kan? Aduh, angel. Sih dikene kita. Atau angel. Nek sampean penak lek metu kono kalau gak selok kan metu ari metu kene ta, Re. Lek metu kono penak manane. Penak manane kono. Lah mulai lewat nano ae. Jeruk sing malah Iku enak enek dalane. pasir kono mengko metu kene enak berarti. Lah iki medun maksudnya lewat Pulung. Lah lewat Pulung kan dalane penak tini banjena. Budi ku tong pato munggah. Nemen kono. Nemen. Nemen. Kayak Jalan kan kuwi makadem to, Mas. lantai 7 Ponorogo ya kono kae. Iya. Kan mlebune Ponorogo sih ana. Ponorogo. Rayun Tapi Ponorogo. ngliwati kali kaya nih. Wah, kali akeh. Oh, kayak ndelok mobilnya sapa dek dhisik ke sing arep Moro Rasida kan balik deh. Pak Didik anu nopek Oh, nopek balik neh ya. balik neh. Ngliwati kali kaya nih. Wis ndak bisa ya. Supirnya kudune aku, supir molen. Semolan. Supir semolen. Mungkin grekel-grekel. Abuk ngono kapok. Sampeyan wis duwe anu apa TikTok. TikTok kan? Ora kuat HP-ku ki ala. Oh, HP-ku sing gedhe ngono, dipek anakku. Lebih gede kelet tok. Dipek Iso anake. ini. Soalnya ada rezeki itu guna. Iya, bisa. Ting ting omah. Gas mungkin karo parem ae kan nawane Makji ngono alah laris. Waktu kok ane HP kurang. Awakno Mas. Ning terno ning Gresik ini Dolan nanggung. Darjo no. Sampe si Darjo ning ndi lho, Mas? Graha. Udah. Darjo ya. Graha. Kurang aku tinggal kelas 2 ae iki ya. Montor barang yang ngerjekeni lho motor iki. Motor iki. Sornado. Terus iki motor iki Masku iki to yang iki. Itu tuku ra oleh yan iki. Masa mantar Mas. Iya to motor dituku ra oleh wae ya no. Kon gawe wae. Jan ada oli sampingi lho. Sak dream. Gede Mas ya. Iri terawum lho. Kurang liter ya, Mas. Tak liter sih. Mau sak kumplunge sih. Sak kumplunge Kurang. anu. Apa sak kumplung iki gak bek. Kelas nyanti ora ketok kelas. Dombo ya dia. Mapak. Ulah Urus sawah lho bar panen. Terima kasih. Iya ya, heeh. Aku tak ngidul sih. Oh iya. Kotake. Balik nih. Mapak sekolah. Iya, matur suwun, Mas. Ya aku matur Nah, suwun. Itu sampean dirate kuat. Matur suwun pinara. siap. Aku kedalam lagi. Lah ning pulau bisa mampir. Iya, oke, siap. Lek ngangge kuwi lho, Ar. Oh, Kuwi lho lek ngangge kuwi lho Lagi, karo bakul mie. Filter. Filter kuwi. Wis gede sak ketone, Mak ya. HS filter gak sing isi rolas, sing isi 20 wis ora. Nek aku kan pas
Sampean kayak Ganti anu mabol lah, es bol iki lho sing ireng kaya korek. Sidoarjo. Aku sing marai rokok iki Kang Dul, ya. Rokok HS ndi rokok HS enak iki di kono iki di anu, Indomaret kan. Ning Kalimantan. lho. Kalimantan di Indomaret enak ngono. Gawane. Mari kono usaha HS terus aku ya. Aku ya es rokok liyane iki rasane serang. Iya, wis kadung kan. Aku iki. Wis tau orang HS terus jan rokok yo. Nek pita sing cilik. Sing cilik. Sing anu slim ya. Hmm. Aku biasanya sing slim kuwi kan. Seger ya mas, warmai. Seger ya mas. Ayo guys. Madas Kang, madas Kang. Nang edite iso. Hah? Ayo. Edite piye to? Nang YouTube. Ya ada sambungan. Bocah punya kalian pintai dan punya ini. Pinter-pinter Caca. Dapat nyambung hasilnya enak. Imbo, sampean warki, sampean turuki. Parah, Mak. Terus dan Atau tiga lo gua anak, aku juga ngabeli. Apa katanya apa gula? Oh, pedes. Kayak nyambel gue mbak, yang coba pedes temen. Itu gampang ya. Bawang pak ini. Bawang berambang. Madang. ada sekarang. Masih keluar itu, Mak. Wis arep. Iki masih ya seneng pedes iki. Iya. iya. Aku masih tengah sih aku tak. Ayo bisa dong. Ndak. Mangan dang buan. Iki madas Kang ya, Tom. Lawe iki. Iwak asin, segone iki diwul. Dangane iki bening dan ses. Gere kamu. Seger. Nemen segere. Se. Iki ngopaski. Bar ki terus ngopaski. Nah. Lawe ayam hasil tangkapan tadi malam. Iya, tahu ya itu. Pitik lho. Itu pertama ambil kita. Itu loro ya. 4 Papat. ucul loro. Itu loro. Iki lho. Santapane iki lho. Dibersihin dua ya. Wonang sing duwe ya. Nama ada, Dek? Dia sanggup kita. Ya, yang di mana yang? Oh ya, tadi. Mau begini dokter cekel iki pitike cekel sisane. Sekarang lagi mangan pisang iki wis, dene pisan. Ben Disuat pisan. warga pisan ha piye timbang goleki. Engko. Yo ngendoke gene percuma to. Akhire pitik pisan cekel pisan. Ini piring. 1, 2, 3. Bar madang. Oke. Terima kasih semua yang sudah nonton YouTube-nya Truno L. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Strip.